saking absen 3. Kula Astrid Triatida saking absen 7. Kula Farel Alvaro saking absen 15. Kula Teguh Pribadi saking absen 36. Sandiwara. Napa niku sandiwara? Sandiwara yaiku nyetakake utawa maragake paraga ana ing sandiwara kuwi dasare memindhake utawa maragake watak lan tindak tawongan liya. Unsur intrinsik sandiwara niku napa wae? Sing pertama yaiku tema. Tema yaiku perkara kang arep iki dasar cerita. Kang loro niku pusara utawi paraga, tokoh lan watake. Urusan utama yaiku paraga kang paling akeh geguyutane karo paraga liya, sing paling sering muncul niku lho. Urusan pambiyatu yaiku paraga kang mbiyatu paraga utama. Watak watune yaiku ciri-ciri utawa karakter paraga. Iso elek, iso apik, pokoke watake ngono. Alur jroning cerita yaiku urut-urutane lakune cerita. Amanat, pesan moral kang ana ing jerone cerita. Gaya bahasa yaiku tata cara panggone bahasa kang bisa awujud dialek utawi tetap ukara lan majas. Unsur ekstrinsik sandiwara. Unsur intrinsik sandiwara Jawa yaiku unsur kang ana ing sajroning karya sastra. Ananging unsur samenika gadhahi pengaruh ing sistem organisasi karya sastra. Wujude sandiwara dramatikal yaiku sandiwara kang dipragake karo sebarangan wong utawa paraga kang dibarengi salatuwa. Pantomim yaiku sandiwara kang dipragake kaliya gerak-gerik ananging boten wonten dialog namung wonten musik lan ekspresi saking rupane lakon. Komedi yaiku sandiwara kang dipragake karo geguyonan kang sifate nyindir lan pangkukase seneng-seneng. Parodi yaiku salah satu setunggaling wujud dialog antarané naskah saha oposisi kontras. Sandiwara iku kudu midatake berbagai ing sor iki. Siji, duweni kreasi nalika ning nindakake paraga. Loro, marane kanthi wajar ora digawe-gawe. Telu, paraga ing kang ditindakake dipadhangke kalawan tipe gaya 34 jiwa lan antas pementasane. 4. Paraga kang ditindakake nganggo periode wektu lan watak. Cara ingkang bisa ditindakake nalika dadi paraga ing sawening lakon sandiwara. 1. Gleden olah watak. 2. Gleden swara. 3. Gleden observasi lan imajinasi. 4. Gleden konsentrasi. 5. Gleden teknik pementasan. 6. Ngacarake kepingan lan gleden. Miturut alas utawa piranti kang digunakake sandiwara kepeng dadi 6. 1. Sandiwara panggung diparake ing panggung pertunjukan lan penonton wonten ing samping gene panggung saking penonton saged mrisani mirengake lan ngraba para paraga secara langsung. 2. Sandiwara radio penggelis ingkang namung saged dipun merengke nanging boten saged dipun pirsani. 3. Sandiwara TV drama TV saged dimirengake lan dipirsani nanging boten saged dipun robo. Pementasanipun saged secara langsung lan uga saged secara rekaman. 4. Sandiwara film drama kang migunani layar lebar lan pertunjukan bisa digelar ing bioskop.